Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pulau guru kawula nomor kali ngeten tiyang sing damel jaket gacer klambine putih kalongan keplet panitia iku nggih guru kula cara temen kene kula mangkane rada wedhet niki kan. Jadi nek aja disuk ngawenane nggih tangan kula rada kuwel iki. Luwe sing luwe kan jenengan. Sallallahu Nabi Muhammad niki kula mukadimah kula derek guru kawula hitungan sareng-sareng nggih seduhaken guru-guru kita, ulama-ulama kita, kiai-kiai kita, estu-estu selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma diparingi sehat wal afiat panjang umur Allahumma. Ora patek lindungan nih sing buri hoi. Bidungan sareng-sareng nggih estu guru-guru kula panjenengan sami guru-guru kula, guru-guru kita, pejabat kita mulai dari kabupaten, kecamatan, kelurahan, RT, RW sak munggahe teng presiden bidungane seduhanten muga-muga selalu dilindungi oleh Allah. Senantiasa diberikan kekuatan pimpin awake dhewe kabeh Allahumma. Muga-muga pinaringan panjang umur sehat wal afiat Allahumma. Estu ternyata lek boten enten beliau-beliau insyaallah Ponorogo niki morat. Nah, ngeten nggih, makane sinergi antara nggih, wau Bunda wau nggih matur bi hadro tok tapi jenenge boten disebut. Keranten yo rada angel kula nggih ngrasani jenenge bi ajmel. Niku rada makane rencang-rencang niku Ibu gadah
ibadah singkatan kersane tambah enak lek diceluk lek diomong tiyang niku tambah enak niku hadro disingkat hadro B hadro iki dicabe wonten nggih ditungane bolong-bolong bi ajmala dzikra hadro BO tambah hari tambah luar biasa ora pada tundungane wae kelak ditungane bareng-bareng ya muga-muga bola-bola hadro tambah dino tambah luar biasa tambah dino tambah mendunia bisa mengharumkan nama Ponorogo di kancah internasional Allahumma insyaallah diundang ning Singapura jenengan ngene ya terus itu bahasa tiketnya sinten Estu niki insyaallah bentar lagi tayang di album rencang-rencang di YouTube channel YouTube rencang-rencang Biasmara Dzikra pertama wau sampun dibetakne lagu Ponorogo salah satu tokoh yang luar biasa di Ponorogo lagu ini sinten Klono Sewa jenengan pun apa lagu ini Klono Sewa Raja Muda Sallu ala Nabi Muhammad. Ugi kata saya kalau hormati setuhatan hadirin wal hadirat pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tepuk tangan untuk jenengan sedanten. Insyaallah setuhatan sing rawuh teng mriki TOP top yang kira sedih sing sangat masyaallah ning iso gedangan iku enten ya. Ya masyaallah ngatos-ngatos lho nggih. Masya Allah, bolak cari. Alhamdulillah kadipaten ya, Masya Allah. Aku dimana nggak ada lagi. Melarak, Kulung hadir, Melarak, Kemuning, Sambe, pun dimana. Dolopo hadir, Masya Allah, pun dimana nih kok. Gadu Kepuh, Masya Allah, pun dimana. Masya Allah, jajal sing dewe ngacung. Oke, bakul apa kayak ngacung ya. Oke. Sing penting dalam iki setuaten kedah semangat. Nyata nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Monggo niki mumpung hawane penak sareng-sareng diawali kanthi maos dilajengaken maos sholawat keraken napa dawuh Syekh Yusuf An-Nabhani dan kitab Afdhalus Sholawat iki aqrabut turuq ila Allah fi akhir zaman khususan alal musrif ya Allah ngapunten yai kula mungkin itu dimutaken nggih ya Allah kalau niki santri beliau dadi rada ngeten iki wis rada setengah ilang apalagi dadi rada ngapunten nek rada goblok dari niki soalnya nek ngajari guru-guru kula nggih ya Allah estu diatur nih pilih dalan sing paling cedhek mara tengarsanipun Gusti Allah nyedhek dhateng Gusti Allah fi akhir zaman di zaman sing pun saya tuwek saya akhir niki wabil khusus apa maneh kanggone wong sing ahli nglakoni dosa nglakoni maksiat sing teng mriki yang tambah bayar niki sing teng mriki hadir teng mriki yang tambah bayar nomor tiyang pundi mawon jajal sing boten gadah dosa babar blas ngacung sing dhuwur. Tak sawani sak jaluke. Boten itu nggih. Sing tiyang mriki sing rawuh teng mriki sing dinten niki boten nglampahi maksiat jajal ngacung. Berarti awake dhewe kabeh ahli nglakoni sing dosane tumpuk undung rong gunung kowe jajal ngacung. Oke, kenapa mulai sing nyekel? Ya Allah. Estu seduaten nyadari bilih awake dhewe kadang lepate kata dosa nila dalan sing paling penak kagem marep dhateng Gusti Allah tiyang niku lek pun marep pun cedhek kali Gusti Allah wis niku insyaallah napa-napane sarwa gampang boten tau ngrasani
susah krana wis cedhek kali sing gawe urip kali sing kuwasa. Jenengan purun mboten celak sing kali Gusti Allah. Purun dalan ini